acara halal bihalal wulan Syawal nut ari kang piniji sedaya baraya agung sumedya mangun karsa Kiyo Hamadar raos sing tias kang satuhu lumantar kedaling ikrar mugi Allah ngijabahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten sanipun badanipun Bapak Haji Thayyib Hidayat ingkang sampun lebaran rawuh ingkang insyaallah samangke kepareng badhe medhar dumateng Bapak Kepala SMP Negeri 1 Jetis Bapak Muhammad Kuantoro MPD dumateng Bapak Ketua Komite Bapak Arif so pengurus komite sanesipun ingkang boten kula sebat setunggal mulo setunggal nyuwun pangapunten kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya mundi dawuh saking panawung krida utawi panitia kula kinen andharaken ikrar syawalan ing kalodhangan dinten menika. Namung saderengipun semoga Bapak Ibu sedayanipun ikrar menika dipun wiwiti kanthi dedonga ingkang rasul agami Islam kanthi wasan istighfar kaping 3 kalajengaken syahadat dene ingkang ngrasuk kapitadosan sanes kasumanggaken manut kapitadosanipun piyambak. Sumangga kula dherekaken. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mugi-mugi kanthi donga istighfar syahadat kula lan panjenengan sedaya saged mbikak kori rahmating Allah Subhanahu wa taala satemah nugroho lumeber dumateng kula dalasan panjenengan sedaya. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, salajengipun sumangga ikrar sawalan menika kasuwun dumateng sedaya para rawuh mliginipun ingkang boten wonten pambengan kasuwun jumeneng sawetawis. Samangke sasampunipun kula aturaken ikrar kasuwun ndherekaken utawi nirakaken larik monggo laripun. Bismillahirrahmanirrahim. Ing kalodhangan sae menika kula nglenggana titah ingkang kathah tumindak salah keparenga badhe matur dumateng ingkang langkung sepuh utawi ingkang dipun sepuhaken kula ngaturaken sungkem pangabekti dumateng ingkang yuswanipun sami kula ngaturaken salam taklim dene dumateng ingkang aneh donga pangestu ingkang kaajab sageta katur sepisan kula ngaturaken sugeng riyadi
1296 Hijriah. Kaping kalihipun sedaya lepat patrap saha pangucap ingkang sampun kalahir menapa tasih ingkang kabatos ingkang kasengaja utawi boten dipun sengaja ingkang asipat pribadi utawi kedinasan satemah damel kirang renaning penggalih kula nyuwun agunging pangapunten lan mbok menawi panjenengan sedaya kagungan lepat dumateng kula ugi kanthi tulus caos pangapunten. Kaping tiganipun mugi kita sedaya pinaringan kegiatan saha pitedah saking Allah satemah saged nindakaken pakaryan saha kewajiban kanthi sabar lan tawakal. Pungkasanipun atur kanthi tulusing ati kula ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum ikrar sampun purna. Semoga Bapak Ibu kepareng lenggah wonten papan ingkang sampun sumadyo. Mbok bilih anggen kula handherekaken ikrar ing wekdal menika waduk Gajah Mungkur Wonogiri pinangguh kelaktu ing atur saestu nyadong sing samudra pangat sami wekdal sasarwara kula wangsulaken dumateng kadang pambiyawara nasrul minallah wa fathun qarib billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.